Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para habaib, para sepuh, para sepuh, asatid wal asatidah, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Rosyidin, napa Kiai Rosyid nggih wau. Rosyid mawon nggih mboten naten dine nggih. Kiai Rosyid wau sampun maringi mauidhoh hasanah kalih kula panjenengan sedaya, mudah-mudahan ilmu ne manfaat dunya. Allahumma amin ya rabbal. Tak ketinggalan yang saya hormati apatur pemerintahan desa, desa napa niki? Dukuh Salam, kecamatan apa? Losari, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah, Indonesia. Dan juga yang saya hormati segenap panitia penyelenggara Tablik Akbar, peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW dan haul almarhumin masyarakat Dusun Kubang Gede, Desa Dukuh Salam, Kecamatan Losari, Kabupaten Brebes, bersama Ufti Adenda Aulia dari Kabupaten Tegal. Alhamdulillah. Dan juga tak ketinggalan yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan juga tadi yang sudah menyambut saya, ibu-ibu muslimat, fatayat. Tak ketinggalan pula Banser, GP Ansor, Ibnu, IPPNU, hadirin hadirat, rahimah kumullah. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Lalu niki, alhamdulillah Mbak Ufti bisa datang dari Tegal menuju ke desa Dukuh Salam ini dalam keadaan sehat walafiyah. Alhamdulillah. Sedaya ke sehat nggih. Niki kula bahasane Sunda apa Jawa apa ngapak? Jawa nggih. Inggris kaya banget. Nanti barangkali wonten Sundane ngertine kula Losari ternyata pada baeneng Jawa. Alhamdulillah. Insyaallah sedoyane senantiasa diberikan kesehatan, sehat walafiyah, tetap iman, amin. Tetap Islam, amin. Tetap ihsan, amin. Insyaallah sampai menutup mata yang kita ucapkan kalimat terakhir adalah kalimat thayyibah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Allahumma. Alhamdulillah sedaya saged rawuh dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untung pada teka mumpung esih diparingi umur panjang Pak Bu nggih. Durung tentu tahun ngarep kula panjenengan bisa ngrawuhi acara kados niki. Wong sing jenenge umur ora ana sing ngerti. Ini jenenge umur niku kaya dene kelapa, teng mriki akeh kelapa nggih. Kelapa kan wong kadang nembe bluluk wis tiba be anak, bluluk basa kenene apa bluluk. Apa dah bae. Kadang nembe dadi cengkir wis dicukut ya anak. Kadang wis dadi kelapa ijo ape kanggo obat kae dicukut ya anak. Kadang wis tua kelapane nembe dicukut ya anak. Kadang kelapane wis tua sampai coklat ya Allah ora dicukut-cukut. Ya anak. Padane umur kados niku Bu. Kadang nembe cengkire si cilik banget wis dipundhut dening Gusti Allah wonten.
Kadang kurung bojo babar belas esih remaja dicukut dipundut teni Gusti Allah wonten. Kadang barang rumah tangga nembe dipundut ya wonten. Kadang dipundute barang wis tua ya pirang-pirang. Kadang wonten juga wis tua penyakitnya pirang-pirang ora dicukut-cukut ya. Namanya umur niku saking Gusti Allah. Sing penting mohon doane mudah-mudahan kula panjenengan sedaya senantiasa diberikan umur ingkang manfaat, pan pendek pan dawa, sing penting bektoni manfaat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Selawat salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan iringan Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Insyaallah apa yang jadi harapan kita semua yang hadir di majelis ini, insyaallah benjang saged kempal malih kali Kanjeng Nabi bersama anak turunane kula panjenengan sedaya di bawah naungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma bu bu papa turu bu papa. Kira-kira sak mene akeh wong niku lek kula tangleti abot dosane apa abot pahalane? Abot dosane apa abot pahalane? Abot dosane? Si wis tau nimbang. Ngapunten. Ala ya nek dijawab kados niku lek jenengan tanglet balik teng kula Mbak Ufti siake dosane apa pahalane? Kayane selama kula urip ning dunia kok kaya-kayane kok pahalane wis secuil saking dosane. Kayaknya dosanya akeh banget gitu nggih. Kata perintah Gusti Allah sing dereng dilampahi temenanan. Ngapunten. Lek dosane kula panjenengan luwih abot tinimbang amalane kula panjenengan, besok pan ngarep-ngarep sapa leh mboten ngarep-ngarep syafaate Kanjeng Nabi. Maka dinten niki alhamdulillah kula panjenengan sedaya rawuh teng mriki dengan ati sing bungah. Bungah sedaya napa wonten sing gresula? Rawuh mriki bungah napa gresula? Rawuh mriki niate panoli pacetan apa pan mengunjungi pengajian? Ora panoli pacetan ora? Soale ora oli pacetan sia. Oh, alhamdulillah. Teng mriki niate bungah karena dalam rangka bungae kula panjenengan sedaya menyambut sing arane memperingati kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Wonten cerita ngeten Bu Pak. Sing arane gemien niku wonten wong jenenge Abu Lahab. Ketika Kanjeng Nabi lahir wonten dunia ceprot oa oa oa. Si bayi sih kan oa oa kados niku. Ngapunten. Ketika itu Abu Lahab niku saking bungahe Kanjeng Nabi niku lahir wonten dunia sampai beliau niku memerdekakan budaknya. Budaknya jenenge Thuwaibah. Bisane kok memperdekakan budaknya karena saking senenge telah lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal di garis bawahi Abu Lahab niku orang muslim, kafir. Sampai-sampai sadiki dikatakan bahwasanya setiap dina Senin siksa kupure Abu Lahab diistirahatkan karena apa? Karena gemien pernah bungah lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab sing dudu wong Islam kaya kula panjenengan sedaya seneng maring lahire Kanjeng Nabi dikurangi siksane setiap dina lahire Kanjeng Nabi dina Senin. Apa maning kula panjenengan sedaya sing saben dina saben wengi selalu yang dipikirkan Kanjeng Nabi dilawani lagi musim corona kiye, corona apa kon ora ya? Ke musim konora apa kon ora sih? Jare nyontak konora dudu corona. Si bisane konora, iya iya konora. Konora ngaji, konora sekolah, konora pengajian. Karena malah dikeproki. Corona apa konora? Konora. Insya Allah koronane agak-agak minggat Allahumma. Kula panjenengan saged kumpul malih tanpa batasan apapun. Amin ya robbal.
jenengan dilawani lagi musim COVID kados niki, seneng kalih kelahirane Kanjeng Nabi, dilawani dagangan padahal nang pasar lagi sepi, pekerjaan lagi angel-angele, tapi jenengan gon urunan kok gelem. Ki panitian jaluk urunan apa mboten kira-kira? Jaluk urunane piranan coba jajar. Sebunan. Oh, urunane sebunan, pantesan nyong inunge kur banyu putih karo teh pucuk. Sallu ala Nabi Muhammad. Insyaallah wasilah bungahe kula panjenengan sedaya dadekaken sing arane Abu Lahab be siksane dikurangi, kula panjenengan insyaallah bebas siksa kubur Allahumma. Syukur-syukur malih sapa wonge sing demen kali Kanjeng Nabi bakal sareng wonten surganipun Gusti. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Man ya wong pada pripun dong en ngantuk apa. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sopo wong kang seneng Kanjeng Nabi besuk sareng neng suwarga. Amin ngoten napa? Sing ora ngomong amin ketara utange akeh ngapunten. Malih, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sopo wong kang seneng Kanjeng Nabi besuk sareng neng suwarga. Sopo wong kang seneng Kanjeng Nabi besuk sareng neng suwarga. Assalamualaika ya Rasulullah. Assalamu alayka ya habibi ya nabi Allah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya habibi ya nabi Allah. Ya Rasulullah bushra lana nilna al-muna zana al-ana wa falhana wa dahru an jaza wa adahu والبشر أضحى معلانا. Sarang-sarang. السلام عليك يا رسول الله. يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. يا رسول الله صلوا على النبي محمد. Insyaallah selawate kula panjenengan ditampingi pun nggih. Wong kula panjenengan ta yo ngomong enak. Nyong tau mate Kanjeng Nabi yo. Kabeh ngomong gampang aku enak. Tapi sing dadi pertanyaan diakuni napa mboten kula panjenengan sebagai umate? Diakuni napa mboten? Ala ya insyaallah diakuni Allahumma. Wah Kanjeng Nabi niku luar biasa. Sosok pemimpin sing kepemimpinannya langsung diberikan dening Gusti Allah sebagai nabi sekaligus rasul. Ora usah pemimpinannya niku dadi melalui toblosan, ora usah.
Kepemimpinane Kanjeng Nabi ora usah melalui banner-banner nang tengah dalan ora usah. Kepemimpinane Kanjeng Nabi ora usah dengan cara ngubur, mboten usah. Ngubur ke bahasa kene apa ya? Pada bae ngubur kengen duit tambah milih nyong kados niku. Kanjeng Nabi ora butuh kados niku. Mergo kepemimpinane niku langsung sing maringi saking Gusti Allah. Nikulah kekasih kita, panutan kita, pemimpin kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bin Abdullah, bin Abdul Muthalib, bin Hashim, bin Abdul Manaf, bin Qusay, bin Kilab, bin Murrah, bin Ka'ab, bin Lu'ay, bin Ghalib, bin Fikr, bin Malik, bin Kinanah, bin Khuzaimah, bin Mudrikah, bin Ilyas. Apalah pembuatan bu kira-kira bu? Apalah? Apalah? Jarene umate. Apalah? Ana apalah? Dereng apal? Oh, ari kula tanglet niku sih saiki sing lagi booming kae sih arane sapa ya? Lesti saiki pacarannya arane sapa ya, Bu? Rizky Billar ge apal banget kok. Terus mantane arane sapa, Bu? Mantane Lesti. Rizky Ridho. Terus Rizky saya kikan wis bojo, latane bojone nembe sawulan nembe pegatan. Karone sapa kayarane ya? Ya apa lepor men ya Allah Nadia. Apa le Bu ya? Oh simpan ngen sapaat Kanjeng Nabi apa Lesti? Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Saya kile tak takoni bapak-bapak bojone Kanjeng Nabi rene sapa bae, Pak? Sapa? Aisyatun wa Khafsatun wa Sauda, Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah, Hindun wa Zainabun kada, Juwairiyah, lil mu'minina ummahatum mar. Dia tapi Mardia orang melu ya Bu ya. Untur ini bojone Kanjeng Nabi Mardia. Ngapunten, mudah-mudahan lek kula panjenengan niku ngakune seneng kali Kanjeng Nabi, kudune ya luwih paham Kanjeng Nabi tinimbang Lesti. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Saniki ngeten. Bisane sih kula panjenengan dikongkon niru Kanjeng Nabi. Bisane sih sing ditiru Kanjeng Nabi nang apa sih? Kudu malaikat bae. Bisane kudu Kanjeng Nabi. Iya iyalah. Wong Kanjeng Nabi menungsa, kula panjenengan ya menungsa. Lek niru malaikat kira-kira kula panjenengan sanggup napa mboten? Ya mboten sanggup, wong malaikat ora mangan. Wong duku salam ora mangan sadina rasane kaya apa coba? Klenger. Malaikat niku mboten ngombe. Lek kula panjenengan ya Allah setengah ribae ora ngombe sedina wis ora ngombe rasane kaya apa? Ngorong. Malaikat ngapunten orang bojo ora kawin, ngapunten bapak seminggu bae ora kawin, wis lutak-lutik kaya. Maka kados niku Bu, kula panjenengan mboten saged nyonto malaikat, mergo kula panjenengan nyontone Kanjeng Nabi sing padha bae ne menung. Kula duwe bojo. Yen duwe alhamdulillah. Kula saiki umure 20, wis duwe anak siji, bojone siji. Ya siji lah alhamdulillah. Umur selawis dinain anak siji, wis dinain bojo siji. Insyaallah ya bojone siji terusan. Lah bojone kula niku namane Kaji Alpin. Tak takoni Mas Kaji, tak takoni keh jenengan milih ndi? Dadi kiai gedhe men sing kenal seluruh dunia tapi ora bojo. Apa mending bojo tapi ora sida dadi kiai? Jarene bojone nyong ngomong kaya iki ya. Ya mending bojo ora dadi kiai gedhe ora apa-apa. Are bojo kan ora dadi kiai gedhe kan bisa dadi kiai keluarga. Lah misalnya nyong ya Allah dadi kiai gedhe tapi ora bojo. Eman-eman no. Late nggo nguyu-nguyuan tok dene kaya kowe. Ampun. Dadi bapak kados niku bapak mboten saged niru malaikat. Bapak ibu saged nyonto Kanjeng Nabi. Padane ayam dikongkon niru ayam ya bisa. Tapi nek ayam dikongkon niru kucing ya ora bisa. Ayam ujug-ujugon lairan ya ora bisa wong ayam ngenduk. Ngapunten makane kula panjenengan diken nyonto Kanjeng Nabi. Lah terus apane sing dicontoh? Apane Bu? Nopone? Akhlakul karimah.
Wong Kanjeng Nabi niku kan dikatakan ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kanjeng Nabi niku dikatakan sebagai uswatun hasanah, sebagai contoh sing apik. Mapunten ibu bapak sedaya, saniki dadi uswatun hasanah niku angelik ora karu-karuan. Zaman saiki niku sing gampang mau'idoh hasanah, ngomong ceramah gampang apa angel? Ngomong gampang apa angel? Gampang. Kabeh mesti dikon ngomong nang ngarep nang kene gampang ngomong duwe mulut ngomong gampang. Nyoba ngomong nang dindi gampang wong kur ngomong. Ibu-ibu aja sok sering rasan-rasan. Bapak-bapak pada sing eman mari bojone sembayang sing kieng, zakat ditunaina, hajine ana, duit ya monggo mangkat. Monggo maring anak niku di pondok kena, gede wong niku aja ala, maring tangga ya aja pelit, maring wong kabeh sing eman tang ngomong. Gampang apa angel? Gampang. Ayo pada sholat jamaah. Wayahe subuh aja turu bae ngangkler bae. Wayahe dagang ana sholat Allahu Akbar mangkat. Meskipun sing lagi tuku akeh banget, tak gampang. Wong ngomong. Sing angel niku nglakonine. Maka kula niki medeni lho, Bu. Kula gak dina ngomongi wong pirang-pirang, tapi nglakonine bisa up. Buat teman, tapi ya secuil-secuil. Makanya ketika Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niku Kanjeng Nabi dilihatkan suatu keadaan. Ketika itu Kanjeng Nabi diperlihatkan anak uwong ilate ditugel-tugel, kemudian ilate wutuh maning. Ditugel maning, ilate wutuh maning. Tugel-tugel maning, ilate wutuh maning. Kanjeng Nabi tanglet, kue sapa sing ilate ditugel-tugel kemudian wutuh maning, tugel maning, wutuh maning, tugel maning, wutuh maning. Dijawab, pengen ngerti Kanjeng Nabi. Kue sing ilate ditugel-tugel wutuh maning, tugel maning, wutuh maning, tugel maning, wutuh maning. Dia adalah orang-orang sing senenge ceramah, sing senenge ngomong, tapi ngomong tok, turkoni, nuturi tapi ora gelem lakoni. Na'udzubillahi min. Makane kula tak matur teng mriki Bapak, kula niku jaminane neraka, medeni apa ora? Medeni napa mboten? Makane dibayarane secuil nyong rugi. Jaminane neraka lho. Ngapunten, tapi kula suwun panjenengan sedaya ndongaaken kula, mudah-mudahan kula saged mauidho hasanah ya saged dados uswatun hasanah. Jenengan ya sedengi ngomongi anake, tapi ya ora cuma ngomongi tok, tapi bisa nglakoni dados uswatun hasanah. Allahumma. Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Alaya. Kanjeng Nabi niku pancen menungsa, Bu. Kanjeng Nabi pancen menungsa, Pak. Tapi menungsane Kanjeng Nabi ora kaya menungsa liyane. Muhammadun basyarulakal basyar. Jeng Nabi menungsa tapi ora pada karo menungsa pada umume. Kanjeng Nabi dahar. Kulo panjengan ya dahar ya Bu ya. Tapi dahare Kanjeng Nabi beda kali dahare kulo panjengan sedaya. Lek Kanjeng Nabi dahare niku misale secuil-secuil terus kemudian bar durung warit ya wis pragat. Tapi rikulo panjenengan dahare ya Allah durung ngeliwis mangan wis warit ora pragat-pragat. Wis dahare kulo panjenengan ngapunten. Kanjeng Nabi tilem ya kulo panjenengan tilem sami. Tapi tileme kulo panjenengan sedaya kali Kanjeng Nabi benten. Menawi Kanjeng Nabi tilem niku tetap terjaga. Anak adanya langsung jenggelek. Tapi lihat tileme kulo panjenengan kadang ya Allah li ngorok seru banget ya Bu ya. Tidak terjaga kadang niku bedane. Kanjeng Nabi niku berludah, kulo panjenengan ya berludah. Ludah niku bahasa mriki apa? Itu
Tuh, Kanjeng Nabi yang ngoten. Tuh. Tapi idune kalau panjenengan kali Kanjeng Nabi beda. Kanjeng Nabi idune bisa jadi obat ketika Abu Bakar niku dalam gua dicokot karo ula, diiduni dening Kanjeng Nabi. Tuh, mari. Lah idune kalau panjenengan keprimen yo. Ana wong lagi kudiken contoh. Latane diiduni dening jenengan. Tuh, kudike tambah mari apa tambah akeh? Oh, racun ya. Ampunten. Kanjeng Nabi yo keringeten kados kula panjenengan. Tapi keringete Kanjeng Nabi niku ya miski wa tibi mambune wa wangi. Ada keringete nyong karo sampean. Ala ya Allah. Saking wangine keringete Kanjeng Nabi, setiap pulang niku Aisyah menyambut Kanjeng Nabi dengan senyuman yang indah. Kemudian mencium tangan Kanjeng Nabi, keringete diulap-ulapi mambune wangi temen. Rolas dina rolas wengi niku ora ilang, sawulan ya ora ilang. Tapi lek bojone jenengan barik macul. Jenengan salaman, diusap-usap nang raine jenengan, kira-kira mambune apa? Oh, kecut, apa lecit. Ngapunten benten apa benten? Benten tapi tetep kula panjenengan diken nirune Kanjeng Nabi. Saniki pertanyaan malih. Terus apa bae sih sejatine sih bisa niru Kanjeng Nabi? Kabeh saged niru Kanjeng Nabi. Sih sapa bae contone? Pedagang bisa apa ora niru Kanjeng Nabi? Yo bisa banget wong Kanjeng Nabi be pedagang melu Khadijah kemien. Nggih napa mboten? Dagange Kanjeng Nabi lek pengin niru Kanjeng Nabi dagange ramah. Karo sing tuku niku omong-omongan, orang betatut bae ngapunten. Kula pernah lagi cilik umur 7 tahun kula tuku permen nang pedagang buyok om betatut nemen sumpah. Kan arene bocah cilik umumnya yang ngomong tuku kan enak men ya didawak-dawak na tumbas seko ya. Nyong ya tau cilik ya kayak gue. Tumbas ping telu nyong ngomong kayak gue. Tumbas laka jawaban. Barang sekali nena jawaban seru banget ngomong tuku apa? Kaget beli bocah cilik dibentak-bentak kados niku ngapunten. Ya sebenarnya kan jarene kan pembeli itu kan raja. Tapi bisane malah sing dodol malah luwi galak sih pan niat dodol apa ora ngoten. Ngapunten wonge arane kae. Ora usah, kene akeh pedagang akeh ya tapi ora kados niku nggih. Allahumma amin ya robbal. Barang kula sanjang kali ibu-ibu, kula tumbas, tuku apa sih kemboran bae? Tuku permen 500, tukune 500 ora gemburan bisa saetek ngomong kabeh. Kowe ngapunten? Dagang sing kados niku berarti dagang boten niru Kanjeng. Kanjeng Nabi niku dagang ya silaturahim. Anane wong tuku berarti nambah saudara, rezekine tambah kata arane berkah silaturahim, rezeki nambah, umure berkah. Allahumma amin ya robbal. Guru penceramah niru Kanjeng Nabi saged napa mboten kira-kira? Ya saged nemen. Bahkan Kanjeng Nabi niku ceramah dakwah niku dari mulai sembunyi-sembunyi sampai terang-terangan niku ditiru sebagai guru, sebagai pendakwah niru Kanjeng Nabi. Dakwah maring dindi ora kesele ya Allah, ampun-ampunan. Tapi orang jaluk bayaran. Kanjeng, nyong kudune niru kaya kowe. Ya. Dakwah orang jaluk ba ya, tapi Ariana ya syukur ditampani beli. Alhamdulillah. Jadi buruh, buruh nyontoh Kanjeng Nabi kira-kira saged napa mboten buruh? Oleh ya saged. Kemudian niku Kanjeng Nabi ada di buruh. Kemudian Kanjeng Nabi niku menggembala kambing, kambingnya pirang-pirang jadi pesuruh wong-wong. Kanjeng Nabi niku biasa rekasa bu. Wong niku nek biasa rekasa, ketika seneng rasane biasa baik. Wong biasa rekasa. Kula ya pernah rekasa mbiyen nang pondok. Rekasane kula niku mangane dicatah. Tempe cilik-cilik nemen sokun kaya senar-senar nemen yakin Bu. Sokun bisa kaya senar-senar Bu, saking apane ya? Kaya senar ngerti apa sih sokun kaya senar? Ora tau mangan sokun kaya senar ngapunten. Dadi kula mangane segane dicatah, tempene secuil, sokune kaya senar-senar. Jadi ini kalau pernah nakal gimana nang pondok. Kalau pengen mangan tempe loro, caranya primen, tempenya dalan disit, duduki sege, dalam tempe maning. Nyum pernah nakal.
Makanya nyong ngomong mari pakai-pakai, kemudian nyong pernah nyolong tempe loro, jadi pakai ini nyong, pernah nyolong tempe loro, bisa kita jadi nyai ya. Amun, kemudian aku lo pernah rekasa, pernah nakal ya pernah, terus benar terus ya ora. Kemudian pernah rekasa, sering mangan kados niku, mangan ora enak ya biasa, saiki barang mangan enak, ya alhamdulillah. Barang dinain mangane ya ora enak, ya diterima. Misalnya kalau dahar kok bar pengosan kan biasanya ana acara mangan-mangan ya panitia ya. Misalnya mangane soun karo tempe tak terima. Misalnya mangane sate ya luwi-luwi nyung seneng. Ngapunten dong biasa rekasa, gina apa badan? Maka kalau suun jenengan sing ada putra putri, niku biasa digawe urip rekasa. Aja digawe seneng, terus biasanya kan wong tua saya kini ku, yang penting anakku bahagia, biar saya yang menderita. Kayak gue, ngapunten. Niku jenenge wong tua sing orang didik. Wong tua sing didik niku gawe anak biasa rekasa, orang seneng terus. Maning-maning anak dipakani jejeli ayam iwak daging, orang tahu mangan tempe atau mangan kangkung. Sekali ini mangan kangkung karo tempe, mencret tuh. Orang biasa sih. Ngapunten Kanjeng Nabi niku biasa rekasa. Akhirnya ketika seneng ya alhamdulillah disyukuri. Kados wingi kula nembe mawon sowan wonten Bu Umi Azizah, Bupati Kabupaten Tegal nggih, Bu nggih. Kula sowan. Kula diceritani kali Bu Umi. Gemien gue anake mamane nyong akeh banget. Sekolah kabeh, ya nasi ora sekolah. Tapi mama bapane nyong paling kurtani tok, paling dagang-dagangan tok sapirah ora. Akhirnya nyong kuliah yang biayani dewek, dodolan dewek, keterampilan-keterampilan dewek. Ora apa-apa, tak biayani. Akhirnya nopo, saiki alhamdulillah dadi bupati. Barang dadi bupati kula mriko, Bu Umi biasa nemen Bu, ora lipstikan, ora nganggo parem kurdas tranto. Kemudian teng mriko teng rumah dinas kan ana kursi gede-gede karo lemprakan anggo kelasa. Beliau milih nang kelasa. Jadi wong nyata biasa rekasa nang kelasa kaya iki ora apa-apa. Wong biasa rekasa hari sukses biasa bae. Panjegong nang kono maning ya ora apa-apa. Makane biasa sing rekasa insyaallah nanti diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahagianya tidak terkira. Allahumma. Allahumma. Amin ya rabbal. Alangkah indahnya hidup ini. Andai dapat ku tatap wajahmu, kan pasti mengalir air mataku karena pancaran ketenanganmu. Monggo sarang-sarang. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi. Bisholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi alaihi wasallim. Allahumma anduh nyumpan nginung beroleh. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi ya Rasulullah ya Habiballah. Tak pernah ku tatap wajahmu ya Rasulullah ya Habiballah. Terimalah kami sebagai umatmu ya Rasulullah ya Habiballah. Kurniakanlah syafaatmu. Maka Allahumma ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli
ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Iwak cucut buntutnya kuning. Lanjut maning. Lanjut malih. Niki wonten batasan jamin apa mboten Pak Kyai ngapunten? Barangkali nganggo protokol kesehatan ngoten nggih. Ora oli nganti suwe-suwe ngoten. Tapi kula niku kewayahe lagi ngajine maning-maning mlayune udu nang Tegal. Maning-maning Brebes, Pemalang, Pekalongan, terusen Cirebon manalah. Ora nang Tegale dewek. Gara-gara Tegale dewek wingi berita kan lagi pirang-piral nemen ya piral ya. Ae si wasmet. Namun dadi ini si kenceng men. Sani kita mereka alhamdulillah masih tetap ngaji dengan protokol kesehatan. Insyaallah kabeh waras berkah Allahumma. Amin ya robbal. Kembali ke lab. Sani kita pertanyaan selanjutnya. Lenyong kon niru Kanjeng Nabi, kon niru akhlake Kanjeng Nabi, kon nyonto Kanjeng Nabi, tapi nyong pan nyontone keprimen wong Kanjeng Nabi ne bewis lah. Kecuali Kiai Rosid Eziana nengkene, tapan nyontoh gampang ge, wong Eziana, beliau masih ada, saya mau nyontoh beliau bisa, bagaimana beliau bersilaturahim, bagaimana beliau dengan keluarganya, bagaimana beliau dengan masyarakatnya, bisa ditiru, wong beliaunya masih ada. Lek Kanjeng Nabi, Nabi ini pun buat nenten pripun, carane kula panjenengan niru. Carane kula panjenengan niru Kanjeng Nabi niku dikengken mempelajari sejarahe sing terkumpul dalam rawi-rawi sing muncul biasane wonten jenenge Maulid Diba, Maulid Barzanji, Simtud Turor, Syarofal Anam niku adalah sejarahe Kanjeng Nabi sing ngarang adalah wong sing perek karo Kanjeng Nabi. Nahnu jironum bidal arami haramil ihsani wal hasani. Monggo teng mriku sekabehane teng mriku diceritakan tentang bagaimana Kanjeng Nabi. Tapi sing dadi permasalahan niku ngeten, wau Pak Kyai kan sanjang jarine nang kene ana Senenan, wonten Senenan, Selasanan, Rebuan, Kemisan, Jumuahan, Ahadan, Patayatan, Muslimatan, Mudakarohan, Paingan, Ponan, Kliwonan, anak kabeh hari bapaknya apa? Apa? Jumatan. Kutanya kudu pancen ngapunten anak katos niku biasanya nenggon Senenan kan maca berjanji napa mboten maca nggih, tapi sing dadi masalah pancen pada apal-apal kabeh berjanji diba pada apal-apal kabeh tapi sekedar apal ora dipahami. Sekarang wis apal kabeh. Atirillahum makabrahul karim, biar bisa diming sholati wa taslim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Teng mriki lagune ngaten apa mboten? Apa tepekane ngenyong ya. Mudah-mudahan nang kono niku jenengan kudu paham. Mudah-mudahan kubure Kanjeng Nabi senantiasa dihiasi dengan bunga-bunga yang indah. Allahumma amin ya rabbal. Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Abdadi'ul imla bismidatil aliyah mustadhirun faidal barakati ala ma'ana lahu wa awlah. Ampunten lagune pada bekek kowe ya. Ampunten monggo, nang kono niku Pak Ustadz engko setiap minggu apa setiap apa jaluk diceritakna, arep diceritakna saiki ya kayaknya ora mungkin nggih Bu nggih. Waktune niku ora nyukup, nyong sebenarnya pan 10 menit bae nang kene. Tapi mbok kandarane engko kelarangan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten,
Suaranya kulo lagi rada bindeng ibu, lagi perubahan cuaca, kadang ana panas, kadang ana atis, katus niku, jadi kulo niku rada lagi pilek-pilek, watuk-watuk. Mudah-mudahan senantiasa direksa dan Gusti Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma. Amin ya Rabbal. Li biasa jenengan. Assalamualaik Zainal Anbiya. Assalamualaik Askal. Hafal ya, tapi tang ditakoni. Yuk, artinya Zainal Anbiya apa yuk? Bu. Oh, Zainal Anbiya, Zainal sing main bang lor masjid, Anbiya sing main bang kidule masjid. Layar. Bu. Kanjeng Nabi dikatakan sebagai Zainal Anbiya, merkanjeng Nabi niku adalah sebagai penghias poro. Nah, Bijeng Nabi dikatakan penghias poro Nabi. Merkosa terenge kanjeng Nabi ne wonten. Ceritane kanjeng Nabi sampun wonten tenggon kitab-kitab terdahulu. Wonten ahli kitab namanya Yasar. Ngomong maring anake ke, pelajari kabeh ke isi kitabe. Asal selembar kue dalan nang kotak. Itu kelu sunduk dalan nang kotak aja dibuka. Akhirnya anaknya kepo, barang anaknya kepo dibuka, ternyata di situ ada rahasia besar. Ternyata akan ada datang suatu zaman, akan ada nabi akhirus zaman, mauliduhu bi Makkah, wa hijratuhu bil Madinah, wa sultanuhu bi Syam. Nak kasih ngomong Allah apa Allah masyaallah ali ngonong Mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bi Syam. Akan ada nabi yang mana lahirnya di kota Mekah, hijrahnya di kota Madinah. Beliau adalah kekasih kita semua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Zainal Anbiya. Bahkan ketika penciptaan nure kanjeng Nabi Muhammad, nembe nure bae malaikat pada melongo, malaikat pada terkesima, ya Allah. Qila huwa Adam. Anak isanam. Qila huwa Adam. Gusti apa iki jeng Nabi Adam. Tutu, ikut tutunjeng Nabi Adam si sapa Gusti. Qila huwa Nuh. Sikin Nabi Nuh apa tutu Gusti. Utu, Nabi Nuh bahkan kapale tidak tenggelam. Mergoteng berikuan tenure kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila huwa Ibrahim. Sih kaya Nabi Ibrahim, tutu bahkan Nabi Ibrahim niku ora terbakar awake mergo teng mriku wonten nure kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi Ibrahim arep dibakar, Gusti Allah niku berfirman ngeten, ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hei api dinginlah engkau, selamatkan Nabi Ibrahim alaihi salam. Alhamdulillahi rabbil alami. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaik askal askia. Jeng Nabi dikatakan askal askia, mergonjeng Nabi niku menungsa sing paling bersih di antara sing bersih. Bahkan ngapunten pipise kanjeng Nabi be, ya Allah wangi bu. Pipise nyong karo sampean mambune apa? Pesing mangan pete, mangan jengkol mambu jengkol. Bahkan ngapunten dude kanjeng Nabi ya mambune wangi. Ora kaya kula jenengan mangan bolet dadut-dadut bae ngarepe sing lanang kurang ajar.
Ampunten, kadang kula tingali piyambak kok Bu, ana sing anake wis 5 oleh ngentut ngarepe raine sing lanange kurang ajar men wong wadon kae kok yakin. Anake 5 brot-brot lagi pengantin anyar ta ya. Dilawani ngentut diempet-empet banget, sekaline wis ora tahan petik wetok. Bisa saiki barang wis lairan jeprol dadu besi kepri. Wis ora usah sampean nyong nembe bojo setahun be kadang anak kaya kowe nikah. Apa maning jenengan sih? Sallu ala Nabi Muhammad. Luar biasa Kanjeng Nabi, tambah kenal kali Kanjeng Nabi dinten niki nggih Bu nggih. Ora cuma artis tok sing dikenal nggih Bu nggih. Bahkan luar biasa nih Kanjeng Nabi, ora bakal tertolak suatu doa rikala doa niku diawali kangge sholawat Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Jenengan le pengin doane dikabul dening Gusti Allah mboten ditolak dening Gusti Allah, niku setiap doa awalane niku ngangge sholawat. Misalnya jenengan durung duwe umah ya diselawatin disit. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, mudah-mudahan kok suatu ketika nyong bisa duwe omah kaya kowe, temboke demoni. Lah ya sampeyan sing nganggo gelang karet saiki weruh kanca-kancane nganggone gelang emas-emas kabeh. Ya nyili tangane kancane disit. Nyili ya. Selawati Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Oh tahun ngarep insyaallah gelange. Gelangnya waras kanggo emas ora kanggo karet bae ya Bu. Allahumma amin ya robbal. Pengen gadah putra putri ingkang solih lan soliha. Setiap mau tidur itu dibacakan sholawat, didoakan yang baik-baik. Insya Allah putra putrinya solih dan soliha. Bapak, lek pengen bojone ora cerewet, ya disembur bojone hari lagi turu. Mundhe bojo cerewete purpuran men ditakoni sing ngendi sih? Bareng ngomong sing pasar benak nemen kan pirang-pirang. Nah iki bet takonan apa nyon dadi wong wadon apa esuk apa ngawon sampai bengi masakan aku mbayar nang takoni padel kursi ngendi sih? Kae kowe tok bet jawab pirang-pirang. Ana wong wadon kae kowe ana apa? Oh kayane kudunge warna ijo kayane ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngoten didoani nganggo sholawat, insya Allah tidak tertolak doa rikolo doa diku diawali nganggo sholawat Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bu jam piraki ya? Oh jam siji. Oh jam siji berarti nyong trama wis pirang jam kek? 11:00 siji, telung jam ya. Amplopet dobel telu. Bu, kula nyuwun sedaya doa ibu kali bapak sedayane. Mumpung teng mriki kata tiyang ingkang sholih lan sholihah, doaul arba'in ka doa wali. Dongane 40 wong niku dongane pada bae dongane satu wali. Kula nyuwun doa kali panjenengan, kula niku duwe cita-cita duwe anak 10. Temenan cita-cita rene cita-cita ya Bu ya. Itu gak kena lah bisa nih Mbak Ufti soalnya apa? Eben jadi penerus saya kulo, eben bisa jadi penerus saya bojone kulo, eben bisa jadi penerus saya poro kiai poro ulama. Syukur-syukur masyarakat mriki ujung apa arane mau? Dukuh salam insya Allah KB putra putrinya bisa nerusakan perjuangannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya robbal. Bocah saya kini kupunya orang dididik temenanan menelah dilapong ampunten. Orang sana kayak wong biasa, anaknya Nabi Nuh kan, anaknya Nabi bedurhaka, pemeningan anaknya Rika. Amunten, jadi abis sana kini monggo di pondokaken biasa rekasa orang apa, meskipun di pondokna kadang bapaknya tega, wis mana di pondokna wis cilik orang apa, tapi ibunya sing nangis, bae, anaknya nyong, bapaknya ngomong, wis aja nangis bae, wong anaknya lagi mondok ke masa depane, mending saiki dewek nangis daripada engko nangise ternyata anaknya durhaka, dewek matilah kasing dongani, mending nangis saiki orang apa, tapi nangis aja terusan. Ibune ngomong, sampean toli ngomong enak menung, sampean orang rasa lahirna, sampean kur urunan place di stok ngomongnya kayak kuat. Lah ya bapaknya kan bombong-bombongi ngoten nggih Bu nggih. Mudah-mudahan putra-putrine kula panjenengan sedaya tetes putra-putri ingkang sholih lan sholihah, tetes qurrat ayun saged menjadikan orang tuanya diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Apunten, wah telepon pun dalu kula wis oleh amanat saking Bu Umi wingi. Ari pengajian aja suwe-suwe, enyo nurut bae ya Bu ya. Dadine ora suwe-suwe dadine ada kurang yang kok gampang ngundang maning. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad.
Kita tadi sudah membahas pirang-pirang saya kita ditakoni. Pertama mau sinyong takon kayak gini. Bisa nih kok kulo panjenengan dikoniru Kanjeng Nabi? Bisa nih. Lalen, ya wes ya. Tapi hari film bisa diceritakan pirang-pirang kabeh kemutan ya bu ya. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Bisa nih kok kulo panjenengan sedaya niku dikoniru Kanjeng Nabi? Mergo Kanjeng Nabi menungso, tapi menungso ne Kanjeng Nabi mboten kados menungso pada umume. Lah napa sing ditiru kali Kanjeng Nabi? Yang terpenting adalah tidaknya fisiklinya saja, tapi sing terpenting adalah akhlakul karimah. Jenengan saged dados uswatun hasanah. Lah kepriman carane nyontok Kanjeng Nabi wong wis laka, carane mempelajari sejarahnya, carane ditiru para ulama tindak tanduke pripun, mergo al ulama warasatul ambiya. Kita doakan ulama-ulama di sini senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan rezeki yang berlimpah. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Ditutup doa penutup yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai utawa Ibu Nyai kula sumunggaken. Lebih afdol niku karena banyak bapak-bapak yang sepuh, monggo bapak-bapak mawon kula sumunggaken. Apabila ada kesalahan datangnya dari diri saya pribadi, kesempurnaan milik Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.